fi tahlil maitah ing dalem ngalalake batang. Wa in ata'tum lan lamun taat sira kabeh hum ing syayatin fihi ing dalem apa jenenge ing dalem aklul maitah mangan batang innakum setune sira kabeh innakum mongko setune sira kabeh iku lamusikun yakti wong-wong kang musyrik. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahlin ing dalem Abu Jahal wa ghairihi lan liyane Abu Jahal. Ini ayat ini turun berkaitan dengan Abu Jahal dan teman-temannya. Awaman kana maitan awaman mong ana ta lan utahe wong kana kang ana sapa man maitan iku mati sapa man bil kufri kan kafir fa ahyana mongko nguripake ingsun hu ing man bil huda kan pituduh wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun lahu kedue man nuron ing cahaya yamsi lumaku sapa man bihi kelawan cahaya lawan nur bin nas ing dalem manusa yatabassaru murih peningal tegese mirsani sapa man bihi kelawan nur al haqqa ing hak ing barang bener min ghairi saking liyane hak wa huwa utawi al haq iku al iman iku kaman kaya wong masaluhu kang utawi umpamane man masalun lafaz masal iku zaidah tambahan ai kaman tegese kaya wong huwa kang utawi man iku fi dzulmati ing dalam pira-pira peteng laisa bi kharijin ora ana kelawan kang ora ana kelawan wong kang ngedalaken minha saking zulumat wa huwa utawi metu kharij iku al kafir wong kafir la ya ndak sama orang yang mendapat petunjuk dari Allah dengan orang yang berada dalam kegelapan. Mulakno urip ning dunya kaya wong nandur pari, kawitane le nandur bareng, dimes bareng padha perolehane. Dilepi kabeh. Tapi kok embasan wis uwoh siji gabuk siji mentes. Nah itu perumpamaan hidup dunia. Lahirnya padha ndak bidosa. Wong tuane ya padha menungso kabeh. Tapi kenapa siji gelem salat siji ndak? Nah itulah seperti tanaman itu. Maka beruntunglah kita ini yang sholatnya tetap bagus. Mudah-mudahan. Kadzalika kaya mengkono ai kama kaya barang zayyana kang maes-maesi apa malil mukminina kedue wong-wong mukmin al imana ing iman zuyyina den paes-paesi lil kafirin kanggo wong kafir ma ing barang kanu kang ana sapa kafirin iku ya almaluna lakoni sapa kafir. Allahumma zayyinna bil iman Allahumma zayyinna bil qulubina al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al kufra wal fusuq wal isyan amin. Minal kufri saking kufur wal ma'asilan pira-pira maksiat wa kadzalika lan semono uga kama tegese kaya barang ja'alna kang dadekake sapa ingsun fusaqa makkata ing wong-wong fasike Mekah akabiroha penggede-penggedene Mekah ja'alna dadekake sapa ingsun fi kulli qaryatin ing dalam saben-saben desa utawa negara akabira mujrimiha ing penggede-penggedene wong kang gawe dosane qaryah ing penggede-penggedene wong kang gawe kita kenal ya sekarang ini para orang-orang kaya yang uang itu terkumpul kepadanya paling banyak itu orang-orang bukan kita, bukan orang muslim. Siapa namanya pemilik Citraland itu siapa namanya? Itu terima kasih ya NU. Terima kasih ke Pak siapa namanya? Yahya Stakuf. Tidak ngerti ya terima kasihnya karena apa? Karena NU itu moderat. Jadi nek upama ora trimo terus protes ndak menengahi. Beda dengan aliran kelas kan. Itu senangnya mereka karena mereka membangun perusahaan, perumahan, tidak ada gangguan, rezekinya banyak. Kita ya
wis trima apa eneke. Liyam kuru supaya gawe makar sapa akabir fiha ing dalam qaryah bisot di kelawan ngalang-alangi anil iman saking iman. Sing penting awak dhewe salat nang masjid nang langgar ndak enek sing ngalang-alangi. Ade melu pengajian ndak enek sing ngalang. Wis penting ngono. Rezeki digoleki apa isa-isane. Wa malan utai barang yang kuruna kang makar. Makar itu apa namanya? Usaha memboikot. Yang kuruna kang makar sapa akabir illa bi anfusihim. Wa malan ora wa mayam kuruna lan ora makar sapa akabir illa bi anfusihim kejaba kelawan awak dhewene akabir. Seseorang itu melakukan makar, melakukan dosa, itu kembalinya dosa itu ke dirinya, bukan kepada orang yang dia dosain. Saya ngampleng wong, dosane ya sing ngampleng. Jadi kembali ke dirinya. Li anna wabalahu krana setuhune akibate ma iku alaihim tetep ing atase akabir. Wa ma yashurun lan ora rumangsa sapa akab bidzalika kalawan mengkono kelakuan. Wa idza jaat lan lamun teka hum ing ahlu Makkah hum ing penduduk Mekah ai ahlu Makkah apa ayatun ayat ala sidqin nabi ing atase benere jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam qalu mongko ngucap sapa penduduk Mekah lan nu'mina ora bakal iman kita bihi kelawan Muhammad hatta nuta. Jadi di Mekah itu kan 13 tahun, di Madinah itu kan 10 tahun. Jadi lebih lama di Mekah. Dan ayat-ayat yang turun di Mekah itu banyak yang kisah-kisah itu. Bahwa kisah Ibrahim itu ada di 25 surat. Itu yang ayat madaniyah hanya di Al-Baqarah. Yang 24 surat itu semuanya Makkiyah. Apa? Karena Kanjeng Nabi mengalami tekanan yang begitu hebat sehingga dihibur oleh Allah. Nek awakmu didustakan oleh kaummu iki lho nabi-nabi saurungmu iki dimusuhi, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Isa, kabeh dimusuhi karo kaume. Awakmu ra ijen Muhammad. Nah itu termasuk hikmah dari pengkisahan Al-Quran. Qalu mongko ngucap sapa penduduk Mekah lan nu'mina bihi hatta nu'ta hingga den paringi sapa kita mislama ing sepadane barang utiya kang den paringake apa mah Rasulullah sapa Rasulullah pira-pira utusane Allah. Orang Mekah mengatakan kami tidak mau beriman pada Muhammad sebelum kami diturunkan mukjizat yang bisa kami lihat seperti untane Nabi Saleh, seperti tongkatnya Nabi Musa, seperti Nabi Isa bisa menghidupkan orang mati, menyembuhkan penyakit supa dan sebagainya. Ya Kanjeng Nabi oleh Allah tidak diberi jawaban, tidak usah dijawab. Permintaan mereka itu kalau dipenuhi pun mereka tidak akan beriman, maka tidak dijawab. Cukuplah Al-Quran itulah mukjizat, bukti bahwa Kanjeng Nabi adalah utusan Allah. Minar risalati saking pira-pira risalah. Jadi Al-Quran ini diteliti sampai sekarang. Kalau kita lihat di internet itu jurnal begitu ya, kita mengetik misalnya apa namanya Nabi Nuh, Nabi Yusuf, kemudian setelah ngetik itu ditulis PDF gitu ya, maka itu biasanya jurnal. Nah jurnal itu setelah diteliti oleh peneliti yang banyak, kemudian di dunia itu ya hanya itu. Seperti abahnya Nabi Ibrahim itu siapa, atau apakah Azar atau bukan. Ternyata ya yang paling menang itu adalah pamannya, bukan abahnya kandung. Jadi kalaupun seandainya abahnya, abah kandungnya itu tidak menolak atau tidak menghalangi
Nabi Ibrahim sebagai seorang nabi lahir dari orang tua yang kafir pun tidak masalah. Istrinya Nabi Nuh kafir, istrinya Nabi Lot kafir, tapi suaminya Muslim. Wal wahyi lan wahyu ilaina maring kita li'annana ya setuhune ta kita iku aktsaru malan, iku aktsaru luweh akeh apane malan bondone, wa akbarulan luweh gedhe apane sinan umure. Muhammad ki lair jedhe ngisore wis ngaku-ngaku nabi. Qala dawuh sapa Allah taala kalimah Allah. Allah ta'ala iku a'lamu luweh ngudanani sapa Allah haitsu yaj'alu sekirane ndadekake sapa Allah risalatihi ing pira-pira risalah Allah bil jam'i kelawan jamak risalatihi wal ifrad lan ifrad risalatihi dua-duanya Al-Qur'an. Wa haitsu lan utai haitsu iku maf'ulun bih dadi maf'ul bih li fi'lin kedue fi'il dalla kang nuduhake alaihi ing atas fi'il apa a'lamu lafat a'lamu ay ya'lamu tegese ngudanani sapa Allah al maudhi'a ing panggonan as-shalihah kang cocok liwat iha kedue panggonane maudhi kedue panggonane risalah fihi ing dalam maudhi fayadhu mongko nyelehake sapa Allah ha ing risalah wa haula ilan utahe mengkono-mengkono wong iku laisu ora ana sapa haula iku ahlan ahli laha kedue risalah ndak berhak penduduk Mekah itu memegang risalah. Yang berhak adalah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sibu bakal ngenani alladzina ing wong akeh ajrum kang dosa sapa alladzin biqaulihim kelawan ucapane alladzin zalika ing mengkono dinutun saghorun apa saghorun inna dzulun inna indallahi mungguwe Allah wa adzabun lan siksa sadidun kang banget bima sebab barang kanu kang ana sapa alladzin iku yamkurun makar sapa alladzin ai bisa babi makrib tegese kelawan sebabe makare alladzin. Makar di sini tidak setuju gitu, tidak setuju apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi itu dari Allah, tidak setuju, tidak mendukung. Paman mongko utawi sapane wong yurid kang ngersakaken sapa Allah kula Allah ayat dia ing yen nuduhake sapa Allah hu ing man yasrah mongko gawe lapang sapa Allah sadrahu ing dodone man lil Islam kanggo Islam. Sapa sing dodone lapang maka menerima Islam. Kalau kita ini Islamnya kan keturunan, bapak Islam, ibu Islam, anak Islam. Tapi ada orang itu yang masuk Islam karena penelitian. Seperti Maurice Bucaille, itu seorang dokter bedah Perancis. Dia meneliti itu kok ada di Al-Qur'an khuliqal iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Alaq itu sesuatu yang menggantung, yang menempel. Ternyata sperma itu di perut istri kita itu menempel di dinding-dinding rahim. Kalau tidak menempel jadi keguguran. Nah, menempelnya itu loh min alaq, sesuatu yang melekat. Benar berarti kata Quran. Ini saya ahli bedah meneliti benar ya, nempel. Kalau enggak nempel itu guguran. Maka dia beriman, masuk Islam karena penelitiannya itu. Ada yang begitu. Dia bapak Islam waman bi ayyak difak lawan yento bi ayyuk dafak lawan yento den uncalake fi qalbi ing dalam atine man nuron ing cahaya fayang fasihu mongko dadi apa jenenge dadi cerah. Jadi cerah lahu ketiman wayak balu lan nampa sapa manhu ing Islam kama kaya barang warada kang teka apa ma fi hadis ing dalam hadis wa man lan sawang sapa utawi sapane wong iku yurid kang ngersakaken sapa Allah ayyudillah ing yen to nyasarake sapa Allahu ing man yaj'al mongko ndadekake sapa Allah sadrahu ing dodone man dhayyikon ing sempit
bitakhfif lan enteng waca enteng wa tasdid lan tasdid Quran kita dhayyikon an qabri saking nampa Islam harajan krana angel sadidal dziki bangete rupek bikasri ra iklan kasra ra sifatun dadi sifat ngafatihalan fatwa ra masdar dadi masdar wasfun harajan itu wasaf sifat bihi kelawan sifatin sifati bihi kelawan harat mubalaghatan krana den bangetake ka'annama yas'atu ka'annama kaya setune barang iku yas'atu munggah sapa man wa fikratan lan genus wacan ing dalam suwijine wacan yusaitu wa fihi malan ing dalam karone yusaitu lan yas'atu iku idghamu ta'i mlebune ta fil asli ing dalam asale fisati ing dalam sa. Alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.